rada semutan kula. Kepriwe? Semutan. Rubung apa? Iki dirubung semut niku wau. Sapa sing grumut? Kayak kurang ajar kaya kowe. Lagi nyindan digrumut. Digrumut semut lek tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora ketang. Klambi cekak ora ketang. Klambi cekak niku klambi sing cendhek. Krungu mu apa? Klambi cekak ora ketang. Ah, ora tenan. Klambi cekak. Kanginan ya, Tru. Heeh. Klambine cekak ora nggo ketang, gangkul mesti lara. Roro. Roro iki beda karo lara. Kono diprisake THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kuwi nang didi kok ora di HP nganggo headset. Enggak dipikirno. Goyang sama Fatihah tujuh kisino Nugroho. Kowe reng, lah tak undang kok. Nganggu, nganggu gendeng ki mau Inggris aku wis krungu. Ya sora, aku kulawang omah tak jenggelengke. Terus melayu goleki kowe aku terus wis sasmita to nek mlebu srepek ki mesti kowe ngundang aku. Ha iya. Bagong barang yo terus serikat yo, Gong. Wah, sapa-apa tak glimpangke. Misal aku pengen golek iku wae. Heeh. Wah, apa iki tro acarane? Iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mulo kramakake wayahe. Wah. Putu, putu tunggal. Putu tunggal? Heeh. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya ming siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Panjenengane menika dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. Patang periode Gong, luar biasa. Bapak Haji Wakidi yo minangka dadi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, moga-moga diparingi sehat ya, Tru. Ya. Zaman semono nimbali arawake dhewe utusan baru utusane kondur terus ngebel kuwi isih sehat. Heeh. Nek yo pancen sing jeneng bejo cilaka sugih miskin sehat loro kuwi paringane sing gawe urip. Ya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Ya. Ora kena gresula pancen kudune ngono. Sinambi nyuwun marang pangasaning Gusti supaya supaya kok supaya supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono Gong. Heeh, kudu ngono. Iya. Pokoke sing tabah sing ikhlas. Iya. Menyang Bapak Haji Wakidi kudu kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo pangasaning Gusti pinaringan waras. Gusti ki Maha Adil. Iya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi pancen bener. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin, sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Kisowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan adoh. Ha iya. Kene ya akeh kiai dalang sing apik kok. Ya, kersane Pak Haji Wakidi ngono ya ademe kari manut. Eh ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya. Sing dijaluk ya pancen ngono. Monggo diteruske maca layang. Heeh. Ki mau pamundhan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Yo ditonton. Yo. Gambyong iki parianom apa? Apa terus? Rujak jeruk. Rujak jeruk yo iso digambyongi. Iso dijogeti yo apik. Oh iya. Ayo karo-karo nembang ya rujak jeruk cocok ya. Ayo ayo Mbak Ana Pertiwi Jumeneng ya. Ayo ndang ngusike to Gong ora disusu lagi ngelempe jarik kok. Wah lha tenan ketok kathoke ora ora ya maksudnya jarik ini dilempit dirapekke. Oh tak kira dilempit munggah jenengan ora
Kuwi senenge ngomong waton delekop kok. Mangga. Dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Rasuwe papane tole dung tak nang nang terus gambyong. Ya. Asih nembang, senembang dilemparke ibu-ibu waranggana. Heeh. Engko begitu rampung cek langsung mikir tak lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Ya. Iya, Mbak, Pak. Ya dhewe wae ora usah wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Ya. Itu awake cilik nang suarane ya cilik ya terus. Iya. Ya apa-apane. Kenapa? Maksude piye, Kong? Sirahe ya cilik. Ah iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Heeh. Gelungane padha karo sirah. Iya. Ora kaya sidenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok kaya susuh kontol iki piye maksude ora? Dredak medhone lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning apik. Dundung-dundung. Jos. Kaya mencelat. Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoke los wae. Perkaramu ya wis los to. Los. Neno-neno tan kendatan sah cabis kita tiyo jampi mukita tiyo jampi ya ikini kok ya nyuwun gambyong ya terus ya iya biasanya nek Jawa Wetan ini mesti ngeremo nah iya ini kok ya manjan ya biayi budaya ngerti gambyong bareng Rujak iki necer. Rujak iki necer. Jero. Neng layah. Neng layah lambah-lambah. Neno.
Pamundutan ki mau wis tok gambyongke ya arepa gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur ayo sing penting wis kersa joget ayo ayo sekarang angel ing gambyong ki joget ki angel truk heeh wah agi iki ya gum sowan mrene heeh kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki we kowe yo ngerti to ngerti kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-dongo. Wis ora ana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parang Kusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karang Gongso. Wih. Pantai sing ora tau mulih ya ana ngene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Perigi. Oh, Perigi terus gak tau pulang. Pantai Perigi. Pantai sing marai keri ya, no. Nanti. Pantai Kili-Kili. Kili-Kili dengkulmu melacot kira. Jeneng iki Pantai Kili-Kili ora marai keli. Ayo, keri kok keli. Karang gue Kili-Kili ya itu. Ayo, ya ape, iya. Panjen ngendi di papan iki ya, duwe anu wae jeneng iki destinasi dewi-dewi kok, Gong. Heeh. Duwe des madem rene reng. Oh iya. Nek meng dongake, ha? Candong catur kok catur tunggal. Catur tondong catur. Heeh. Ameh padha jenenge. Iya. Kasantosaning sawijining desa. Waduh, ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping telu masyarakat. Heeh. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik. Iya, setape ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Wo. Semono uga, setape setap apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Hmm. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji, lurah apik, setape apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Nek mung dongake kok mung ruko, nayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora meng rukun ayem tentrem kuncara anjaya bawono ngopo? Kudu iso ngekake pitutur. Waduh. Ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, nglaksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana staf-stafe. Heeh. Ah stafe iki nek nampa dawuhe lurah ditindakke kanthi apik, kanthi becik, aja sok nggenggokke dawuhe lurah. Ya. Masyarakate bakale ayem. Semono uga setape wis do apik kabeh, nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sak karepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Iya.
ngono ya kok ngaya dadi telune kabeh iki andel semua membuat condong catur iki dadi desa sing apik. Wah, entuk tepuk tangan. Aku ora butuh tepuk tangan. Kok ngapa nek ora ana dite? Iya. Dapure kaya ngono e kok. Ngono lho. Mula nek kowe karo aku dipilih dadi kepala dukuh kowe wis wangun. Aku ya dadi ketua kepala dukuh ning dusunku, kowe ya dadi kepala dukuh. Iya. Dukuh ki siji kudu cakrak, kudu apa jenenge iki? Vokal. Mergo ngesui wong sak pedukuhan. Ha iki to delok kuwi. Dukuh kok kira. Dukuh kok sikile becik tangane cekot. Apa wangun? Mula masyarakate ya ora tentrem. Mbok kowe wis to. Wis telung bengi iki lho nglarani atine kakangmu. Anggere tok unekke iki ming nangis ngejak mule, ayo bali to. Musik dirampungke sik. Li goro-goro dirampungke sik. Ngono lho. Ha iya, ya apik kuwi. Mula ya wajibe kaya ngono. Iki diteruske. Mempertahankan predikat itu lebih sulit meraih suatu prestasi. Ya, mempertahankan prestasi lebih sulit. Nek kon meraih prestasi, nek durung diraih wae ayo lomba-lomba. Padha sinau, padha latihan lan sak piturute. Nek wis kecekel kaya prestasi desa terbaik ya dipertahanke. Ya, syukur ora mung DIY. Heeh. Sak dunia. Waduh. Ngalake desa-desa ning Argentina, Amerika Serengat. Apa? Amerika Serengat. Amerika Serikat. Ah, Amerika Latin, Amerika Gedrek kuwi kabeh dikalahke apa? Iya. Aja nganti kalah. Ya pancen bener kok. Heeh. Wah, seneng aku iki anggere omong ngono kuwi jan. Ha iya kok ya dasare ya cah pinter. Iya. Beda wong iki anggere cacat sithik iki mesti goblok. Wis to. Iki ya gembeng banget kok ya. Aku ngelih kok. Oh. Oleh nangis ki mergo ketengku teng kerucuk ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ayo gong nembang. Heeh, ana pamundutan ndak selak. Engko men kok kean omong kok kean gunem tanpa guna ditembangake ya, Tru. Ya. Miturut transfer. Waduh. Transfer iki piye? Wah, padake cah goblok ora. Transferi saka kono dikirim rene. Weh, liwat rel. Goblok. Liwat rel piye? Liwat buku utawa kertu utawa kae kartu ATM kae. Nek ngirim duit pamane ngene. Maju-maju ring. Ma aku mau cedak Bagong ndak diece. Ya mundur. Ya. Pamane anakmu sekolah ning ado, terus kowe arep kepengin bayar utawa ngkredit anakmu, kuwi cukup ditransfer. Ngono. Kowe ning bank nulis pirang atus sewu, waktunya mencelat kowe. Diteki mung puluhan ewon kok pirang atus sewu. Ya 10.000 apa 15.000. Kuwi tok kirimke anakmu kuwi liwat transfer. Dadi kok ora usah kroyo-royo dileki anakmu ning paran sing ado, mung cukup ditransfer wis tekan. Canggih ya, Tru? Canggih kok ya piye. Luar biasa tenan. Teknologi saiki jan wis aku aja kok ming kuwi, donya kuwi saiki ming sak gedhe HP. Lho. Kowe blonco apa-apa rasa tekan mall, rasa tekan dindi. Lumantar jualan online, kowe tuku apa-apa iso, kaos. Buka HP. Butuh kaos ming kari ceklik. Dinunul HP-ne tek engko ana balesan. Harga sudah oke, oke, cek letrong dino kaose teko kurang leleng aku wis kapok aja aku ajar diajari anu anakku tuku kaos ki sing teko kaos wedok ada lagi kepiye iki ya kadang kalau ngono ki ming sok leru lemu nunul jelas bener aku nak nunul iki juara e wah iya juara aku nak nunul lagi, wong keletan wis tak nunul kan aku. Yo ngatur ke Gubuk Asmara. Yo Mbak Lian monggo katuran Jumeneng. Yo Mbak Lian Sindu. Yo Soko Kebumen. Boleh lah. Kowe nek golek sinden kok aduh-aduh.
Ya ora ado-ado karang. Ah, monggo Mbak. Aduh nggih, alon-alon nggih, Pak. Wis ora apa-apa. Rada semutan kula. Kepriwe? Semutan. Rubung apa? Nggih dirubung semut niku wau sikile. Oh, gringgi. Gringgingen. Gringgingen iki nek cara kebumen kesemutan. Heeh, kesemutan. Cara mriki napa? Gringgingen. Nggih kesemutan lah niki digrumut ngaten. Siapa sing grumut? Kayak kurang ajar kayak kowe. Lagi nyindan digrumut. Digrumut semut lho, digrumut. Kayak digrumut semut. Iya, aja kayak kowe nyange tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek. Ngene ku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Aduh, apa iki, Tru? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis iki pun diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit nggih. Oh. Cicis. Sekarang bosone dhewe-dhewe ya, Kong. Nyuwun cicis. Nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kuwi suwe-suwe iso pinter, iso pinter, iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten iki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi anu harta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngaten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayae dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komen turan lho, gong tuku ora. Kowe saja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben, ngisuk kemben kapan? Oh, digawe kena jenengan nggih. Apa? Digawe kena. Kula diparingi maksudnya. Aja digawe kena, tulis digawe kena unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahit e. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah inyong dadak ngeternak. Ku ya wis ora apik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggang inyong. Aja ngece kaya kowe tuli wis nato dadi ditumpaki Meriam Bellina. Ya wong 75 kan cilik iki nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Eh, soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Ra mau rampuni ngono kok. Sok truk putu antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Leru le omong kok. Ya wis, monggo, Mbak. Ditembangna ya, ku anu apa? Gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis. Ora kleru yo nungas nangis ae. Monggo, Mbak. Mbak Lian, ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih. Niki ngene jenengan kepripun niki? Nah, wis rikapek, rikapek. Rikapek iki nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula, Gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Eji, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mangpek, mangpek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mangpek, mangpek. Wiwi tak ijoli wi, aja kuwi. Tapi nggih dijoli seniki. Wis, aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Tambani wi. Ah, lak ijo nah aja kuwatir. Yo, iki mau ana tambahan, Truk. Lopo? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiyono. Wah, mbok mau ora usah dombong kiren. Oh iya ya. Wah, goblok banget aku.
Wah, cetok dijaluk iki, Kang. Ah, mesti. Mesti. Wis men ratake iki. Men rata bubarke kok sesuk-sesuk kancaku. Mendet sayuta arep bubarke rombongan. Apa sayuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-sesuk bubar sesuk ora masam-masam. Kowe anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Ya aja. Mlumpuk meneh, mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Kuli nganggo bawa aja. Cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Mricak kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Mripat kecut. Aku iki gawe-gawe mrica kok mripat to. Toya kurang mumbul ya, Mbak. Saunine wong bagus gregetna. Bagus greget nati. Klambi cekak. Kacok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak. Ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang. Dadi. Kambok ganti tak. Tur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora ketang. Cekak. Ora ketang, klambi cekak niku klambi sing cendhek. Krungu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ora tenang. Klambi cekak ora ketang. Nek ketang. Waduh. Nggih pas niku sih. Krunguku. Aku iki kegemaranku. Asem. Monggo. Batur reni mas ro kanginan ya tru lambine cekak nang gogo langgang kul mesti lara roro roro iki beda karo lara kono diwrisake THT kono kupinge kuwi sing marahi kuwi nang didi kurang di HP nganggo headset. Oh, orang duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Ngono e, ming tak sak e abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Aku ke mang. Aku gemang. Bebe kan nggih nek diwayuh. Apa? Bebe. Awan ditandingna rupane, bengi ditandingna rasane ya. Mbok kaya niku biasane. Sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebe. Bebe. Krungu aku bubuk e. Bebe kok bubuk ora. Ya, wis ra apa aja diwayuh, ora apik kaya kowe. Nggih lah. Larak.
Iya sih. Lara Atina. Lara Lara. Kang Randa Selawase Ure. Tuli dadi Randa ya ora apik. Kepripun sih, Pak? Randa sih kerep dirasani sana kadang tong keparo. Napa nggih? Iya, Randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng Randa dirasani. Metu sithik. Halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi Randa. Gila sing Randa sinten? Lah nyonge ora ngerti. Ranan-anan sing Randa kiye neng kene. Langkah nggih. Hmm? Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing Randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Prawan. Prawan-prawan apa? Lah niki. Wis padha ndoboli kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kula nglairke kaya kowe ndoboli. Ya wis padha ndoboli cilik-cilik wis padha ndoboli kabeh iki. Sing pojokan kae mung durung metu macan kae. Gruak dapurmu. Mangga. Oh, yang pagi-pagi.
Ajat, saya ngerobam nganti mantok-mantok. Pripun. Waduh, pas nih Mas Abdul jajan nak kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kayak kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngerebam. Kula kan ngepasna kedangane pas jret kaya niki. Lah kula kan kepripun? Deng deng tung tung jret. Deng deng tung tung. Jadi ngono sing ngrebab langsung. Endi ta kok Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi karo bojone kae ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapa-ngapak dengkul kemlocot kowe. Apa ora dikapak-kapaken ae ya. Ngawur. Maka sedet. Nuwun ya Mbak Rian. Lunas nggih, ya. Pak nggih. Lunas. Nggih. Kono gawanan kabeh. Nuwun. Ikhlas mboten jenengan. Ikhlas lho. Kok garinya mudun ditagih. Ora ora. Ora ora, ora ono wae. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kok ya. Mending nggo tuku seragam Mbak Lian. Iya to, Li. Sing api ya, Tru. Iya. Men sindane pada-pada kabeh seragame ya dadine apik kabeh. Iya. Yeah.